Dalu Mbak Eni. Sugeng dalu. Pripun kabaripun? Alhamdulillah. Tekli. Lho siapa iki? Apa kuwi nek omong sing piye piyai kakung akeh. Apik sekali. Lah ra ngono kok peli. Awakmu ki mau muni mblegak-mblegu ki aku nglirik kiwa tengen sing kakung-kakung do benake lho. Gene. Benake jempolan. Kok iso Lah benake. awakmu bleguk-bleguk wis jempolane do dibenake ini. Mbak Eni menika nggih guru. Guru TK Majola. masa nggih. Lho. Engke nadyan teng nyindene ning teng desane menika wah menika guru, menika PAUD. Guru TK. Nggih. Sing jelas iki gurugan daging. Ora apa-apa sing nyenengke ngene iki malah. Sing ora ndek daging do tuku kilon kok. Oh iya ya. Gandeng Mbak Eni menika sinden nek dadi guru PAUD niku anak-anake ya diajari nyanyi Jawa. Nggih, tembang-tembang Jawa. Pamane niku Mbak. Siji loro telu. Astane sedeku Nirangake Bu Guru menawa tindangmu. Ayo yuk melu yuk. Papat nuli limo lenggahe sing tata aja padha sembrono munda ora bisa. Cah-cah cilik saiki perlu diajari tembang-tembang ngeten iki. Bejo kemayangan gurune Bayangkari Ndoro sing ulang Mbak Eni. Lah, Dadi ya. aja kaya nggon aku kono cah paut diwarai. Kurang manis malah ora karu-karuan lho. Lah nek guru TK itu guru yang sangat berharga lho. Nggih. Sekali lah nek sijine gelut urung dipisah sijine munggah meja urung dicukuk sijine kudu pipis. Pipis urung dipipisake sijine mencret. Alah. Wis sabar ora karuan. Mbak Eni ya sabar ngadep-ngadepi murid nggih Mbak Eni. Muridmu ki tuwik-tuwik apa cilik-cilik ngono? Yo cilik-cilik Ning lho. isih wis Ya, tuwik-tuwik. Taman kanak-kanak. Oh, taman kanak-kanak. Beda Kejaba lagu niku lagune napa Mbak sing kejaba siji loro telu. Liyane niku. Lagu dolanan liyane. Hmm. Lindri. Oh, Lindri. nggih. Ya. Lindri. Ya. Oh, Lindri iki nek sing nyanyi bocahe pinter ora masalah. Ora masalah. Lah nek bocahe pelo kacau. Mbak Eni ya iso nerokke bocah TK Nggih lho. enten lho murid kula ngoten niku. Masa Nembang lindri niku. Dadi piye? Cek pelo ngono kae. pelone dadi piye? Dadi piye bukulu dadi piye? Alah bukulu. Ah, telek. Etoke gurune kowe aja iki murite. Lah guru ditakoki muridé kok ya Bu guru ki ada apa sayang? Sayang mau ngapa? Lah sik gurune aku apa sampean? Gurune jolang sampean murite Mbak Eni. Ya, seneng di murid ngene. Kenek dinggo dhewe. Kok tinggo dhewe. Lah tinggo dhewe umpamane, ayo Dek Eni tumbaske permen, kan wis mudeng. Oh, dikongkon. Ya. Gurune aku, Mbak Eni. Aku kepala sekolah lho, Jo. Murite kaya ngene iki. Ya, lah. Wes Kok kepengin sak dhuwure. Mbak gimana, Cak? Pipis. Sayang pengen pipis. Tak pipis iya. Lah apa pipis ning rai ngono. Ana po ya Pak Guru adik pengen pipis ngono. Nek ngene iki ya ora pipis yo. Pak dulu. Pripun sayang? Adik pengen nembang. Iya nembang apa cantik. Nembang indri. Ya kintel dewe lala. Ratu la. Ya sidane gurune sing melok pipis nek model ngene. Ya adik. Anak-anak TK Bayangkari ayo nyanyiin Iya. Lindri. Ayo. Namanya siapa, Nduk cantik? Eni. Eni sinten Cahayu? Wulandari. Daleme pundi, Nduk? Lola. Lura. Pangkat Purwotali. Cita-citane sampe nek gedhe pengen dadi napa? Dadi maling. Maling. Mantri. Iya, mantri. Ayune ngene kok dadi mantri dadi LC. Kok Elsi? Lho lembaga LC ki masamu elek apa piye? Elsi napa? LC ki lembaga sosial. Oh, lembaga sosial. Nembang-nembang napa lagune Lindri nggih, Dek nggih?
Nggih, dihitungi coba. Ya. Guru TK ngono ki Ya, Jo nggih. karo Mbak Yu. Ayo Setunggal kalih tiga. Ayo Melayu. Ditabuhi mboten. Tipis-tipis ditabuhi. Nggih. Ayo Dek. Hitungi. Nggih, setunggal kalih tiga. Iya. Indri Heeh. adang ngelong ati awuwe hodok eli. Sik. Botok teri. Adik dibaleni mah adik. Adik miris nggon aku nek di. Adik miris nggone Pak Guru nek dibotok piye? Adik mah adik. Teri. Ayo. Antu pelo. Aduh adik latihan. Mbak, duk. Sing cetha Lindri. Adang telung kati lawuhe botok teri. Ayo. Nah, coba balen pisan. Ayo baleni Dik. Adik pinter pasti bisa. Ayo. Ayo. Hitungi. Ayo. Iya. Gusti Alah, Allah. cup ampun nangis. Setunggal. Walah. Umbele. Alah. Pancal sisan. Karo murid aja galak bisa. Lah wong bocah ke senengane ayo sesat. Pak dulu dah to tak baca engko. Lah iki murid medeni mau. Apa dadi pembunuh iki? Ayo setunggal kalih tiga. Ayo. Adang ngelong ati awuwe hodok eli. Do Eni. R. Pun tak tanganane Pak Edit digenti lawoe botok yuyu. Ayo wis aja iku perinding. Adik sesuk lah. Aku iso muni L. Iya. Rebo. Lebo lo pelo. Oh, pamane krek. Kelek Oh. pelo. Ada. Peri. Nah. Peri. Oh, bisa cetok. Adik pinter nek wayah sing berbahaya menghindar Tak nggih. sampluk Adik. Request saking Pak Lurah kula mbangun desa ning diwiwiti saking Sri Huning. Mustika Tuban mumpung niki wilayah Kadipaten Tuban terus digarap Tayub Tuban. Oh, nggih ta. Ayo Adik. Dibawani Mbak Eni. Pun ora usah dadi bocah neh wis ora pelo. Mboten pelo nih. Mboten. Ra. Adik kok merekok kaya jamur. Adik subul. Iya Adik subuh. Makme telek nggih kok saged lemu ngeten iki. Urea. Aja kok. Guru ngene. Aku ora dadi guru makanya guru TK paling hebat, guru PAUD juga paling hebat. Sabar ya Mas. Sabar. Luar biasa tepuk tangan. Ada berapa guru, Jo, Mas? Ini kurang lebih ada 6. Bunda Ros, Bunda 8 ya, Bunda Ros, Bunda Sana, Bunda Yayu. Bunda Yayu ki nek ning dalem ngene. Piye? Papa, besok Bunda ikut karnaval sama anak-anak. Nanti kalau Papa ngarit agak cepet ya. Ngundang papa ngarit. Nggih, kok gak ada perusahaan, gak ada peternakan kok iki. Sing mesra aja etoke kowe Wirat Moyo iki Sri Huning. Cocok. Iki dijukuk sing pas mesrah-mesrah nggih Pak. Mesra, heeh. Ya, alah mbek ikin neh. Ayo. Ayo, Mbak. Putri. Putri kang sulistyeng warni Kang Mas Wiratoyo. Wirat Moyo. Ngerti lah ora lakon. Piye? Boyo iki dewata cengkar. Lha iki sapa? Iki Wirat Moyo. Ning cangkeme kaya boyo. Kaya boyo. Keten to. Wong untu kuwi nggo ngrajang mbako kenek kok ya mbok. Nyantol iki to. Sampluk iki lho. Iya, wong anane ya iki wong. Ah iya. Sing ora ndek untu wae do berobat. Sri Huning Bus Tika
mesrane. Jenenge wong pacaran ya mesra to Pak Ikit. Kados pundi lah Kang Mas? Ayo. Kakang Mas. Lakang Mas, Kakang Mas. Aku kok kleru terus. Kleru wong kowe iki nek mandang aku mesti ketoke ingin kowe iki kok. Ingin napuk ya iya. Kakang Mas, engko nek angger payu, oh. Piye? Awakmu engko nek ki ketoprak kasil. Heeh. Agustusan tahun ngarep ditanggap. Tanggap ketoprak. Ditanggap wong akeh ditakoki. Dijak jagongan. Oh iya iki ditanggap ya, iki ditanggap. Masamu. Diguyu kanca-kancae lho, ketoke ngece ketoke. Kita kok nek apa Sri Huning iki ora cocok kita Ejo. Lah sing pripun? Coba karo Mbak Ima, karo Mbak Ima. Wah, lah iki Kumala Tok tok Retna. tok tok tok. Sana, kok sana? Sri Huning. Sri Huning. Eru ae aku. Pun Kakang wis kapang marang sliramu coba-coba mrene omongan. Piye cocok Sri Huning iki cocok Jo? Cocok iki Sri Huning awakmu sing bagian berdoae. Ngece. Ono ki angger ono pilihane ngono terus sia-sia karo aku. Ora wis ora parah. Alah engko anggere nangis meteng neh lho mesti. Ora. Ngono kuwi. Ora. Sakit hatiku. Ayo aja. Hati ning dhuwur. Ya. Ayo engko nek nek nangis engko tak paringi othok li nggih. Teri. Ya teri. Sri Huning Bacotke bawane. nembang wong ayu. Putra. Putra Kanjeng Sira Cemburu. Rasane atine pun Kakang. Ya basa. Pun Kakang wis rumangsa. Aja ngono senep iki lho. Kok iso senep? Ha kenek ndoke kok. Pun Kakang wis Lah aku kok tok blutru terus. lah perane gentenan nek kene binggo peran awakmu sing berdoa muga-muga giliranku Karo ngono. aku ora iso mesra ngono. Iya engko mesra. Ngene jak mesra piye koyo ngrangkul motor bok ngene kok. Mesra angel kabeh. Motor bok piye? Motor bok piye? Ngece Mbak ini di sini. Senengane lho. Alah gayamu. Wong rai kok mbok masalahno wong sing dienggo ya gak raine. Ya kok menawa carane panjenengan mesra kalian Aja Kumala Retna iki engko. kalian Kumala Retna menika benten kalih dhateng kula Kang Yo Mas. beda awakmu ki lho model piye-piye kok iringan kok ngarep kok mburi nawon kemit. Ha iki nek muser malah kaya tawon ndas. Tawon ndas ngetut ndasmu Lah kuwi. iya ra sing kuwi. Awakmu kudu sing sabar ya wong ayu. Terus kene nembang ya. Iya. Oh iya. Endah suaramu, endah pasuryanmu. Mban. Ngece. Wonten bawuk Gusti. Wonten dawuh. Iki melok rombongane sapa? Ndek mau wis mbothok li saiki wonten dawuh.
Lah kudune piye to? Wonten dawuh Gusti. Nek kowe ora lara atiku lara. Oh, nek wong lara iki sembarang ya. Sauni-uniku. Ya wis gentenan. Ya, ya. Dipangkun aja. Yo, alah dongakno aku kuat ya, dongakno. Ya Allah, ati. Kudu adil. Iya. Ora adil tak idoni kowe. Nek ora adil dikapake, Mbak. Idoni. Iku jane menungso ta ula. Kok ula? Ah ngidu kok ngene kowe lho. Niat mangku apa ora? Niat pangku apa ora? Ya niat ya, Pak. Par mangku kono mak plek nek Nek mangku kene plek wis karuan lho. 37 kilo. Lah iki karek jengkeng. padha karo gurukan. Kene. Aku wacana Yasin. Yasin. Ben kuat. Karo nembak ngene. Ngebelo. Bebelo. Oh iya. Bebelo. Wira. Sing tabah ya, Mas. Kuat, Kakang. Iya. Alah penak. Alah nenek. Enak. Alah, ya penak wong dengkulku mblusuk kok. Kok jerumen? Ha wong niki kebayake ngene kok ya. Ora yo. Api-api ya tak pangku nah yo. Pokoke tak pangku sak matekku pokoke. Wis karuan. Kok biar tuang ya. Yo alah. Endi mau ndase? Dhuwur. Tan burung Sri Huning gundul. Gugur. Awakmu anggere wayah bayar bank mekar ngene lah ora konsentrasi. Ora wis diganti to? Gugur. Yo asline gugur ku. Gugur. Ana nek Sri Huning gundul kaya bar kemo. Wekku gundul kok, Masa? Anu ku lho catetanku. Tulisanmu sing salah. Iya, catetanku. Jek ndelok nek gundul tulisane ndi? Catetan, Mas. Catetane gugur kok digenti. Aku nurun niku lho Yosi. Genti. Iki sing bener gundul, Mbak, ngono. Iya tapi sesuk digenti nggih. Nek gundul ora apik nggih gugur. Ana Sri Huning kaya bar kemo iku. Ndase. Coba genti Mbak Ima, ditekke. Ayo genti. Nano. Iya. Aku yo genti pangku to Mas, aku yo meri. Aku nyawang slirahmu padha karo aku awor karo Bu Yayu. Sing di to Mas jane Bu Yayu. Krudungen. Oh. Sing mau lho nggih. sing darani aku kaya Kian Santang. Hah? Kowe kaya apa? Ngene. Om jenengan nek kados Kian Santang niku. Tak kira kaya gantangan. Ya menawa TV sambil mledek dipeksa nyetel ngono ra ya kaya ndasku to, Pak. Ketoke kok salah rungon. Krungune Ya bener kaya tiang senteng iku. tiang. Entake, Mas. Nano naning. Mongko pangku. Aku ya bangku. Bangku bareng. Bisa. Kiwa tengen. Bangku bareng. Ya Allah, lah kemayu ora macak yo elek ngono. Wong loro njuk kabeh iki piye ya? Dadak. Yo penak ya Enak ya. Marai tuman ngene iki. Wah, semane. Mas kandhani kok. Bocah iki calore ndak gak ro nek ndasku elek lho ya. Kok iso kroyokan iki lho. Gumon aku. Lah sing penak dikeroyoki sampean lho. Lah Mas. ya ngono ya siji-siji. Ora penak. Ayo, Mak. Nano naning. Mongko mustikaning Pak Lurah mesam-mesem. Daniel aku kayak Mas Dulang ya. Lah mesti ayo. Ayo. Pak Lurah ora sida gawe trotoar nduk nek ndagel kaya aku. Sri Huning bangun desa nggih. Nggih. Digarap cara tayub niku. Niku ugi wonten nawala kirim gending tombati mandhap pepiling dari Bapak Luntur. Nah, nggih kula tujuaken sedherek anggota Linmas. Oh, nggih. Digarap cara tayub Tuban, Jo. Mbak Ima nganggo halo.
Nek sindire kok ini biasanya halo. Obo ning pengrawite. Wah. Mergo adoh. Ben kaya barsih ngono ya. Ya, Saiki. ya saiki sindir ki adoh mbek yoga dadi halo. Ya. Halo. Iya. Sri Uning bangun desa. Wes kaya buantikah wis. Pe mirip. Ki sing kaya jambu kluthuk iki ayo. Ya wis perwakilan. Oh, perwakilan. Yo Mbak ini yo yo mumpung ditunggoni kanca-kanca CFC barang iki Mas. Iki ana Pak Pramugari barang yo. Ayo. Ditunggoni Pak Dar, Pak Pak Dar, terus Pak Tomo. Pak Darmo, Nah, Darmo gandul. gandul. Pramugari Karanglo iki wah. Sapa? Engko tak aturi. Pramugari pesawat ki to. Pramugari pesawat iki wedok iki tayub. Oh, tayub. Kok Ayo, padha Mbak. jenenge? Halo ngono ya. Halo. Ora ono sindir kok serah. Halo. Oh. Halo. Ngene. Halo. Wis. Sindir ki nek pas halo bening, nek pas nembang serah. Serah. Ora kowe mbok walik halo melek ngene. Halo. Wis. Wis ora samuni. Halo. Wis kok ora samuni. Ayo. Ngayal. Sri Uning buka bonang Mas. Ayo. Monggo. Monggo Pak Bayan Iksan. Bapak Lurah Karanglo. Lan sedaya kadang-kadang seni ingkang sampun pikantuk sampur beksan tayub. Tumuju wonten ing pepanggungan. Iki ibu-ibu ya pareng beksa ta ora, Mas? Ibu-ibu kok mbesone Boleh. dhewe. Monggo. Bu guru TK PAUD monggo. Guru. Mutiara Hati Chandra Kirana. Mengke disangoni Mas Julang sing bisa. Nah, nggih. Ampun nggih, ampun joget mungkin nyangok. son tayub pisan. Senadyan wae
Kawitan Cakraningrat wis kaya gandrung ngesti laras. Kapan-kapan nek wayang sepi nampa jog tayub. Weh. Jogete Mbak Eni wis kaya Karniati. Wah. Kok iso kembar iki lho, Pak? Ayo tenan.